Oh,
Bekong kados iki. Pramila sowan dumateng arsanipun Bapak Bintang Dalem Bapak. Minangka kangge pementasan seni kuda kepang. Ingmangke anggenipun kawula sak rombongan anggen pementasaken kuda kepang. Bilih kirang maranani lan kurang subasanipun kawula nyuwun agunging pangapunten dumateng para pamriksa sedaya rumuspun saking desa Tangran. Pramila kawula siap semenika ngaturaken pandhapuking paraga. Siap semenika ingkang kasta kendhang kaping Bapak Sugriman bonang dening sedherek Maslim penerus dening Bapak Sanet. Dene gemung dening Bapak Sirin kabantu dening Bapak Guri. Sarot dari Bapak Wahid kepandut dari Bapak Sudi. Dene gong utawi kumpul dari sederek Toso. Kedok kenong dari Bapak Sanarja. Pramilo sedoyo pandhaping paraga siang semenika mbok bilih anggenipun ngayahi didamel wonten ing kirang anggenipun panuluki gonso sewateni piraswara kula nyuwun agunging pangapunten awit kawula sakonco tesi tarat sinau kula welih dumateng para semyan seniwati ing desa Tangran Grup Lapeng kawula ature biatur lan nyuwun doa restunipun para seniman seniwati saking desa Tangran Grup Lapeng.